kawula nuwun nuwun Sengkuni inggih apa dasare anggonku iki ngumpulake dening para putra-putraku kabeh 108 cacahe inggih netik sejarah kang wis kelakon Sengrikala semana adikku Pandhu Dewanata sadurunge adikku iki kapundhut dening Gusti kang akar jagat rikala semana nate pesen marang pun Kakang duh Kakang negara iki tak pasrahno dening Kakang Destarata mula aku titip-titip anakku 5 perkara yaiku Pandhawa besok yen Pandhawa iki wis gedhe wis pantes yaiku bawah merantah ngatur tatanane negara iki paringna dening anakku Pandhawa mulai dina iki anakku Pandhawa iku isih cilik-cilik ora ngerti jawane iki wekasane adikku Pandhu rikala semana durung suwih anggone matur dadak kasendal mayang kapundhut marang Gusti kang akar jagat adikku tilar donya inggih leres nopo dados dawuh pangandikanipun Koko Prabu Destarata lajeng mula sing tak pikir rina kelawan wengi sing rikala semana Sengkuni tak ajak guneman sing tegese tak ajak omong-omongan bab perkara negara Ngastina inggih kados pundi yen negara Ngastina iki tak paringna dening Pandhawa ya negara Ngastina iki tak paringna dening Pandhawa jeneng sliramu natih nampel pangandikanipun Kakang lah yen negara Ngastina iki diparingna Pandhawa banjur Kurawa iki mapan ana endi rak mengkono lah ewete niku nggih kados ngaten Koko Prabu nuwun sewu bener negara Ngastina iki negarane panjenenganing Swargi Pandhu Dewanata niku rak riyen lah sak mangke sing jumenengi menika panjenengan Kakang Destarata lain Kakang Destarata lengser ke Prabon sing pantes nggih nyuwun pangapunten duh Koko Prabu ingkang pantes jumenengi kanane negari Ngastina nggih kepenakan kula Kurupati nggih Jaka Pitana Raden Duryudana oh iya iku nek mung duwe padhe Sengkuni inggih yen Pandhawa iki gak nrimakno bab perkara negara iki dilungguhi Suyudana gampang gumpung empol Jinara Gudir diwadhuk wong diatasi Pandhawa menika namung 5 perkara lan iki Pandhawa menika namung 5 perkara luwih-luwih boten ketunggonan dening wong tuane lanang nek wong Sengkuni gampang mengkono inggih sampun kuatos duh Koko Prabu kula ingkang ngrekodaya
kados pundi Pandhawa menika boten saged nglenggahi praja agung negari Ngastina inggih Gajahwaya. Oh, nek ngono Sengkuni wani tanggung jawab inggih. Kula wantun tanggel jawab. Wani satene kudu wani sujene niki Sengkuni. Ngono Sengkuni lho nggih pun kuatos. Nek perkara bojuk mawon sampean pasrahaken kula. Iya. Suyudana iki katemben palakrama inggih. Dhaup marang Dewi Banawati Sengkrikala Semana. Ana crita kandha maling Dewa Katon. Oh, ngaten nggih, kula ngertos. Sapa sing nyekel? Mboten sanes inggih Taranggana ingkang nyepeng wujuding maling Dewa Katon. Oh, ngono inggih. Syukur mangai bagya. Banjur saiki Pandhawa iki ana ndi Sengkuni? Napane? Aku takon Pandhawa saiki ku ana ndi? Nek niku wau kula tingalani. Ketingal Pandhawa niku nedha rawon. Temen lho nggih saestu. Kumpul kali dulur-dulure Kurawane. Oh, ngono ya syukur. Aja nganti Pandhawa iki disia-sia Sengkuni. Mboten. Kula niki adil kok. Kurawa angsal dum-duman rokok. Pandhawa nggih angsal. Syukur. Kurawa angsal dum-duman sandingan, Pandhawa nggih angsal. Oh, syukur. Nek ngono adil Sengkuni nggih pun ngantos nyidrani dhateng Pandhawa ngesakaken duka ka Prabu. Ya syukur yen kok mangkono. Yen kok mangkono ayo dedonga marang Gusti Kang Akar Jagat iki dina aku bakal mleket wujuding iku putraku Suyudana kang bakal adekake dadi nata ana ing praja agung negari Ngastina inggih ngestaken jawut Koko Prabu Parang-parang salera bloko Pada mangkono dereng paripurna dawuh pangandikaning Srinata kesaru geger njaba ija kanca werdalan ija kanca ena marga hiya
Biak-biak dodo ratapan pundak pot-potan pupu meneh-meneh kadok kabotan gelung snabit nyerpepeh kaya sata mancing krama ya nolong yating saliranyo Sengkuni inggih rameh-rameh ana jaba iki murgaki delengen ana apa inggih pesta kendhawuh Kang Mas taun nono sang wenton nono Joko miao ayo kula kono ning tinggal samya rama
bangkontho ning tinggal samya Jar pepeh kosota majing krama miyak ing para prajurit tamtama miyak ing barising Satakrawa haid wonten satru Gagah Prakosa dedeg Sibardaja prawireng ing yudha mlebet wonten jroning pasewakan dasar satru Gagah Prakosa rambut pangombak nganan kawan ngeri gereng-gereng koyok-koyok huduk sinten to menika haningking Raden Wijasena madhep wonten garhaning Sang Prabu Destarata kagiating para pradangga lan para prajurit tamtama datan obah datan molah bendel awit wonten tekaning Krisang Wijasena mlebet wonten jroning pasewakan wada mangkono pangudas paraning driya dereng ngantos kawijiling plesan jeruk keprok mas lelo-lelo sing ayu mitra kowe sapa ayo nyebyar ya ayo sabar ya ayo nyebyar ya ayo sabar sawetara ayo nyebyar ayo sabar ayo nyebyar wiji muris ya mas ayo nyebyar wiji muris ayo sabar sawetawis benjang Rama ana benjang tatan ana ayo ri ayo sabar sekeliwat jang ana ayo sabar aja Om wilahing yang adit nendro ngesti butur jagat yu jagat dewa Bathara mangko dhisik tak rasakno
kaya horeg-horega kahananing pasewakan banjur kaya ana silire angin campur gereng-gereng mangko dhisik Sengkuni inggih kula Kaka Prabu apa bener iki ana daya inggih leres napa ingkang dados tau pangandikanipun Kaka Prabu Dastarata oh syukur mangai bagya iki sanad bagya piswanmu idep marang kawulamu maragake matura amancuring sena kang lumagwa godhek cocok wang malang kuguk gangsir sena latana banyu barwita kencana Sri Kunti samya angendone ana neti sang kajang Singobarong bobonaku bobodiku alon dhisik bapakku bedhok ya bapakku Dastarata pambagya marang aku ya wis tatompo tangan guru tak lebokno ana ing sanubariku ndadekno seger kuwarasanku bapakku Dastarata mangko dhisik sliramu iki sapa aku Raden Wijasena aduh anakku Gar Wijasena kula majorene nak majorene Nger majorene Sena oh bandu kok kaya kedodok rasaning atiku bareng ngrungokno swarane Wijasena oh Ger ya apa nak apa padha becik wah oleh pengestumu gak ono alangan apa-apa ibumu Kunti kaya apa oleh pendongamu seger waras babu Kunti syukur nak syukur ya Sena lungguh sing apik katemben tak rasani katemben tak omong sliramu sak dulur-dulurmu kabeh iya lungguh sing apik ya Sena syukur pangaitaku ya bapakku Dastarata Parang salira bloko
Oh, syukur becuk kumayangan, Ger. Iya. Wijasena bapakku Destarata iya. Wis suwe Wijasena kawan dulur-dulurmu iki gak tau praktek ana jroning pasewakan. Ana ndi ae nak? Ana ndi? Tak rungok-rungokno swarane Wijasena iki gak tau krungu. Matur marang yaiku wong tuamu. Apa sliramu iki diseriki marang dulur-dulurmu Kurawa? Gak. Dulur-dulurku Kurawa gak ana sing serik karo Pandhawa. Oh, ngono. Iya. Bapakku Sengkuni. Bektiku tampanono. Aduh, iya. Wijasena wis tak tampa nak. Tak tampa tangan klur dadekno senenge atiku mung pangestu tampanono. Ya wis tak tampa. Aja kagiat tekaning Wijasena ana jroning pasewakan. Ora dadi apa? Matura ana parigawe apa, Nger? Ngene. Siji. Aku iki kepengin sambang delik takon seger kuwasane bapakku Bedhog ya bapakku Destarata. Oh, oleh pangayomaning Gusti kang akar jagat gak ana alangan apa-apa tir ing sambikala. Syukur nak, syukur. Iya. Angka loro. Aku bakal nagih marang bapakku Destarata. Lho. Wijasena iki nagih apa? Aku njaluk warisan. Sing tegese biyen bapakku Destarata iki gawe sayembara. Sapa sing iso nyekel maling Dewa Katon iku bakal digandar separone negara. Sing ngomong ngono iku sapa? Bapakku Sengkuni. Sengkuni? Inggih kula Kaka Prabu. Apa bener ature Wijasena? Nyuwun pangapunten. Kula Rekadaya menika kala wau nggih nyuwun pangapunten Kurawa menika boten saged nyepeng wujuding maling Dewa Katon. Lajeng kula damel sayembara ingkang kados mekaten jelalah maling niki kecekel. Lah lajeng ngoten maling pun kecepeng Dewi Banawati menika dados garwani nggih menika penakan kula Suyudana nika Rekadaya kula. Banjur Wijasena nggugat sing kaya mangke iki kaya apa mengko? Nggih gampang gumpung perkara niku sampean pasrahaken Sengkuni mawon. Oh ngono. Iya. Wijasena. Aku ora kabotan. Jaluk ganjaran separone negara Ngastina. Iya. Ora kabotan masya toh negara Ngastina dijaluk kabeh gak dadi apa. Sabab iki negarane wong tuamu Swargi Pandhu Dewanata. Pandhu Dewanata iku adhiku. Banjur kaya apa keputusane yen pungguhe yaiku bapakku Destarata. Sendi sing darbeki Pandhawa. Tak lungguhane Pandhawa supaya duwe papan panggonan. Pandhawa ben ngadeg dhewe. Pandhawa ben ora ngriwuk ana ing negara Ngastina. Sengkuni maja mrene inggih Kaka Prabu ngestakaken dawuh.
Tuning paronggan layap kidul wetan kudanyo pangapunten Koko Prabu panjenengan kula pengkraken wis gak dadi apa ngorogake putusana Sena wah bapakku hari senguni kaya apa ngene ya Sena ganjarane Taranggana iki diparingna nanging tlatah ana sakjroning tlatah sisi kidul rupa wujuding alas babaten yen wis alas iki dibabat kena Pandhawa iki mapan ana sakjroning babatan iku mau ana ndi sakjroning alas Wonomarta aku gak kabotan tak babate iki dina wani Bratasena gak ana sing tak medeni sanguku niat bondoku tekad bapakku Distarata pendongaku sing tak jaluk tak babate alas Wonomarta Sena sing ati-ati yo Ger kok beti ya Gusti kang akar jagat tak rewang-rewangi dedonga marang Gusti kang Maha Kuwasa uga tansah kasembaden apa sing dadi panyuwunmu ya Nger Bapakku Distarata iya pendongamu sing tak jaluk aku nyuwun pamit babati wujuding alas Samartalaya iya sing ati-ati ya Wijasena Sengkuni kula Koko Prabu lah kok Wijasena iki diaturi babat alas ana sajroning alas Samartalaya karepmu iku apa nyuwun pangapunten Duh Koko Prabu wanci menika kula rekodaya alas Samartalaya menika alas kang nggih menika angker bener kumpuling bangsa jin setan priprayangan endol bangsa wiwih gombel genderuwo sekabeh bangsa jin menika nglumpuki wonten nggene alas Samartalaya wurung adeg negara
Pandhawa bakal dikroyok bangsa jin setan priprayangan ngaten Joko Prabu. Lah kok pratikelmu gawe sing kaya mangkono. Nek mboten kula alapati bakal ngriduni anggenipun anak kula Suyudana arsa dipun plekat jumeneng nata. Bela dalah. Nek ngono pinter Sengkuni. Wis poso Budha Sederam. Metu menyang jaba perintah bocah caran Suragenen Staglan Joko Bila Rajeng Wesi Singonegara. Purba wasesa tak pasrahno dening Pati Sengkuni inggih Koko Prabu ngestaken dawuh ya sengadaki. Cundeng parengker loyok kidul ngetang kudanya. Ana rasang inten ana wayah. Cundeng parengker loyok. Oh. Pada mangkono Sang Nata arsa jengkar wonten ing kursi gading pinalbeting kencana ngempar gamparan denta lampeng Sang Nata mlebet wonten kedhap cantur Kedatulaya.
Pembangkune bangsa Suning Indra Praja Nesri Bumantara Sunamatara Lamut Sira Terapi Wada mangkono sang nata mlebet wonane Sanggar Pamuja Brata manuwun marang Gusti kang akar jagat menapa ingkang sampun den sedya wada mangkono boten anyarosaken sang nata anyarosaken geger gumuruh para wadyabala enjing pedal sang gumuruh ning Prajawa wong bari kendang unyong angkang oper pating carana enjing pidal gumuruh saka jeroning Prajawa pidal gumuruh saka jroning Prajawa sigek jero gegere nyoba Prawadyabala kumrencing ing gegaman mrengeng trangga pacak Parisdana klar wonten jabaning alun-alun negari Ngastina candraning Prawadyabala ler kadoh ancak tinebah